Halo, proyek punika ing tutul karo sampeyan sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Kita ngajak sampeyan sinau kabeh parameter saka perusahaan sing diteliti kanthi luwih teliti. Saiki kita bakal katon ing pratandha utama perusahaan Apple Inc. ticker OOL. Review iki adhedhasar informasi saiki ing 31 Maret 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Apple Inc. kalebu subkategori Pones, 8 perusahaan melu pambiji, iki ora perwakilan. Kita bakal weruh keputusan sing digawe ing pungkasan video. Asil kanggo perusahaan sing diteliti, 0 saka 10 poin. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 0 terms. Yen sampeyan katon banget wiyar, ing kabeh kita pasar saham ing agregat. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham AS kanthi jumlah 1,9 poin. Marang 0 titik kanggo Apple Inc. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Apple Inc. lan perusahaan subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi promosi Apple Inc. nuduhake owah-owahan 28,4%. Marang dinamika rega kanggo subkategori 28,5%. Iki mesti ora ateges apa-apa, nanging sampeyan kudu njupuk catetan saka kasunyatan iki. Kapitalisasi pasar perusahaan Apple Inc. regane 3.273 US$ 64 sen miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika 3.304 US$ miliar. Apple Inc. nyumbang 99,091% lan minangka pimpinan utama subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan punika 66 US$ 19 sen miliar. Kanthi kapitalisasi neraca subkategori 88 US$ miliar. Apple Inc. nuduhake 74,828%. Duwe nggawe perbandingan saham sing dikuasani bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Apple Inc. ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 99,091%. Regane buku 74,828%. Iki 24% kurang saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori OLO -1 titik. Ayahan finansial organisasi sing diteliti yaiku 95.979 US$ miliar. Utang kanggo nilai buku punika 145% saka usaha. Asil ing utang perusahaan, OLO -1 titik. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 34. Kanthi rata-rata ing subkategori 33,9, iki 0% luwih dhuwur tinimbang ing subkategori. Asesmen saka indikator nilai pasar kanggo Mediawiki ing comparison karo perusahaan saka subkategori tolerable 0 terms. Mediawiki kanggo pungkasan 12 sasi gunggungipun 96.160 US$ mayuta-yuta. Pangentukan mangsa liwat sabanjur 12 sasi samestine 117.037 US$ mayuta-yuta. 21,7% luwih saka saiki. Taksiran pratandha Mediawiki digambaraken ing comparison karo ing subkategori apik 0,5 terms. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 8,3. Rata-rata kanggo subkategori punika 7,9 lan iki 5% luwih dhuwur tinimbang kanggo subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 poin.
Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $395.800 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi samestine kanggo $481.730 mayuta-yuta. Lan iki 22% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran prakiraan indikator sales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Wates punika 24,3%, karo rata-rata ing subkategori 23,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 1%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Saham perusahaan saka jumlah karyawan ing subkategori punika 97,041%. Sing 2% kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake ora seimbang karo nilai tukar saiki organisasi Apple Inc. paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah modal pasar saben karyawan perusahaan padha karo $19.959.000. Lan kanggo subkategori $19.546.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2,1%. Taksiran volume saka ibu kutha pasar perusahaan saben pegawe ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable nol terms. Bati saben pegawe perusahaan punika $586,300. Rata-rata ing subkategori $577,200. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 2%. Pambiji bati kanggo saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator ing subkategori apik 0,5 poin. Jumlah revenue saben pegawe organisasi punika $2.413.000. Miturut subkategori $2.473.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 2%. Taksiran revenue saben pegawe dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable nol terms. Volume transaksi dodolan 0,9%, karo rata-rata kanggo subkategori 0,9%. Iki taksiran saka remet singkat bisa. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 42% kanggo perusahaan Apple Inc. Dene kanggo subkategori tataran resi 14 yaiku 42%. Potensial securities saka subkategori sing rega ing cara sing padha enggo bareng Apple Inc. Rega saham perusahaan saiki kira-kira $218. Perkiraan konsensus kanggo rega saham perusahaan kira-kira $254. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 16%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya kanggo sampeyan, link kanggo iku ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe ing mangsa diwenehi dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinned. Minangka asil saka analisis saham perusahaan Apple Inc. Sistem informasi lan referensi guru markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Ojo buka pesenan, amarga video saiki minangka review. Matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton nganti pungkasan lan nggunakake sistem informasi lan referensi guru markets.